Tidak ada sesuatu yang sulit ya. Sing paling sampean rasakno soro iku lapo ngono? Oke teman-teman, kali ini kita dengan mbaknya lagi berbincang-bincang pengalaman Sing dari tahun 98 soro. Nyampe tahun Sing 2023. Apa, Mbak, sing soro? Menceritakan kesoroane kerja nek Hongkong. Soro iki ya kuwi 2000. Ketika aku 98 mlebu rene iki enggak sesoro ketika 2010 aku masuk ke sini. Padahal lek dipikir 98 iki bahasaku mek gur ngertiku sing tau joysam ngono kuwi lek Tapi dipikir. gaji Mbak, kan ya. under. Iya sih, gaji under ta. Dadine mereka Jadi kan menuntutnya gaji juga kecil, enggak. Tuntutan juga kecil. Lek sing setelah rehat 7 tahun balik rene 2010 kuwi nek Siu Saiwan kuwi bener-bener super duper. Aku ngopeni bocah loro. Sing siji umur setahun setengah, sing siji umur 4 wulan ketika aku pertama datang, baru 4 bulan. Bapak ibu terus wis neng omah dhewe to kuwi, tapi setiap pagi bobone moro, mbahe moro njukuk anake kuwi digawa ning omahe dhek, aku pun ikut ke rumah dia. Weh, kuwi ditambahi ben bulan ditambahi gajiku 100 zaman semono. Karena aku kan ngewangi resik-resik ning omahe bobone. Setiap melek moto cangkeme mengo. Barang kowe iki ilang, iki ilang, iki ilang. Kowe to sing nyolong ngene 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 ngene. Sampai klambi lah, sampai lading lah. Sing paling kudu guyu dan aneh iki ungkal ya jarene tak colong. Oh iya. Iku 98 ya. Ora, 2010. Oh, sing rong sing 98 malah aman ya. Malah Sing aman, 2010 iku. Heeh. Mbah tuwek? Urung tuwek nemen, Umur? Tapi OKB, orang kaya baru. Oh, cek ta. Heeh, dadine iki piye yo? Ngono lho. Terus terakhir aku wis ngono kuwi berjalan hampir 2 tahun. Ketika 3 bulan waktu itu oleh 3 bulan, aku bukannya arep pasrah, tapi aku pengen ngomong karo juraganku dhewe ngono lho. Sing memperlakukan aku seperti itu kan baik. Terus aku ngomong mbek sing sang sing sang mulih kerja pas mbokku urung mulih. Tak celuk, tak kon lungguh. "Pak, lungguh, aku pengen ngomong." Bapak langsung ngene. "Cece, maaf yo, kowe aja mundur yo, kowe aja mundur, kowe aja ngebreak kontrak yo." Loh, sik ta lah, aku ki arep omong urung ngomong kok kowe wis ngono. Aku njaluk sepura, aku ngerti maratuwa aku ki jahat ngene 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 ngono. Aku ngerti ngono sing sang. Terus mari ngono, aku ki sebenarnya pengen curhat tok kok, Pak. Pengen ngomong mbek kowe, apa memang boboe ngono kuwi, apa memang aku sing salah, aku ngono. Gak, memang dhek ngono kuwi ket mbiyen. Aku dalam setahun iki wis ganti cece papat po limo ngono jarene. Ganti-ganti sing cimeng dadine. Terakhir kowe aku njaluk banget tulung kowe finishno sampai 2 tahun. Iya, Pak. Pokoknya ngene, Cece. Mlebu kene aja mandek neng kene, metu kene ngono Mbak lek marai. Jarene mlebu kuping kiwa aja mandek neng ati, metu Iya, Nek. neng kuping tengen. Gurung mlebu Ngono. kene wis metu meneh. Bapak lek marai ngono. Oke, aku bertahan. Waktu itu sampai ku finish kurang 7 wulan apa 5 wulan ngono. Aku mulai ngeterne kursusan les anake. Kursi cilik ngono kae disempar ning nggek ruang tamu ngono. Lungguh kono ne. Disidang bobo karo anake wedok. Oh, sampean. Aku lungguh ning ngesor ngono. Enek apa aku ngono. Aku kehilangan duit. Oke, duitmu piro sing ilang aku ngono. Keto Cina aku ngono. Eh, ya pokoknya duitku ilang. 我知幾多錢aku ngono. 你知唔知我差唔多2年喺度咧，我未見到一毫子兩毫子喺台面都未見過。aku ngono. Terus? Kamera有咧有 CCTV，有三個 CCTV。你唔使話俾我聽，你唔見咗啲嘢，你知道我偷唔偷嘢？ Tak terus mana ngono. Ya pokoknya kowe sing nyolong. Oke, lek aku sing nyolong buktine apa? Apa saiki ngene CCTV lek kowe sing nyekel kan bapak aku ngono. Tekok bapak wae, telepono bapak aku, telepon sisang aku muni. Apa bener-bener aku enek rekamane aku nyolong duit? Eh, pinter ya saiki pocok. Lah, selama ini aku meneng, aku males debat, aku muni ngono. Lek aku kurang mangan, aku tuku dhewe. 我自己買嘢食，你又話你係咪你唔夠嘢食？係我唔夠，我自己買，你又唔開心，你又唔中意，咁你想點啫？我話咁而家你真係你話俾我聽，我偷你啲嘢，你咪報警咯，唔使咁多嘢講啊！你又知道我個身份證，你又知道我個 passport。你知道我係因你屋企喺邊度，你知㗎啦，有地址啊嘛嚇。你可以還我，如果真係我偷你啲嘢，aku nggak piye piye, Mbak Yun. Lah lah, aku nggak bener-bener nyolong, Oh, ngapain iya, juga gas. Terus kan akhirnya? aku ngono. Terus mari ngono, Akhirnya 算啦算啦，等先生翻嚟先，oke aku ngono. Terus aku ning dapur masak. Masak, aku mlebu kamar mandi dhisik, aku wudu, tak sholawati singsang. Singsangku tak cuweluk kaki, omong nini, omong wis ngerti apa ora, aku wis pokoke jurusanku karo Gusti Allah, Mbak, aku. Terus? Tak sholawati, lek patrae aku bener ya aku kudu finish tutup kontrak ning kene, lek patrae aku salah ya dudono ning ndi salahku aku, karena aku bener-bener nggak pernah jukuk barang apapun gitu loh. Terus akhirnya singsang mulai ya, tak buka nih lawang, halo singsang, kan ya lah. Seperti telepon. Ini cocok resep. Terus terus terus. Eh, apa ya lah ngono sampai aku finish mau ya kong singsang malah ngene, aku finish kan, sing nggak gelem juga pembantune bobone kan malah singsang ngene, "Cece, anu, iki aku duwe 同事 gede le, anu, aku kan ngerti cara kerjamu, ngopeni bocah pinter to, ngopeni cah bocah ning kene loro 搞掂晒咁咧我個同事咧啱啱嗰啲絕晒 BB 啊，就是你肯唔肯喺嗰邊做啊？唔要啊，我會自己還啊，我還agent 自己還。Aku wis mau, Pak, aku mau berhubungan dengan keluarga mereka karena engko samarku ngene, Mbak, lek majikan digolekne mereka, engko enek mblesete aku sithik ngono, mereka ikut campur ning nggek majikanku kan repot dhewe aku malahan. Kan yo aku juga babu, juga bukan babu yang sempurna toh. Mungkin yo salah-salah kan yo enek toh mesti, apa neh ketika kita masuk ke dalam sebuah rumah baru, suasana baru kan mesti adaptasi lagi gitu loh. Jadi Mateng ini iki. Aku golek dhewe, aku mau aku golek dhewe, aku mending ngono. Aku angger golek majikan, alhamdulillah, Mbak Yul. Satu hari golek mesti langsung jadi. Langsung oke. 6 tahun nang ya Cungon kuwi, ya aku yo golek dhewe ning agent. Alhamdulillah 6 tahun long service Cair. oleh cair. Berarti iku ya sing paling parah cuman iku ya. Parah kuwi, Mas, aku. Sing liyane ngene ya. Enggak enek. Adaptasi biasalah sebulan 2 bulan. Kena apa? Padahal wong-wong iki kan suwambat yimcim lah, lambene ngene lah. Eh, kalau golek saya lah, lah kurang imcim apa sing 2 tahun ning isi usahawan kuwi. Tenan, Mas, melek mel iki mripate melek iki lho jam 7 isuk iki lho wis jarene klambine ilang, sembarang ilang. Enggak, maksud saya kan Resep. Yang sampean rasakan kok iki kok kayak ngene piye. Iso ngguling gak jelas. Jadi Lah, aku iki ketika kena opo gitu loh. Padahal i apa cerewet lah ngene lah. Sampean iso bertahan iki kok iso ngono iki piye? Aku selalu balekne mengingat masa pahitku sebelum aku datang Wah, ke sini. ya iki. Neng PT sorone aku kaya apa, neng kampung aku dihinani kaya apa. Oh, itu Neng keluarga aku nggak dinggepe kaya apa. Nang bojo, nang moro Oh, tuwa. itu cambuk cambukan itu tak anu tak tek nih kayak mindset Aja. terus. Aja diceluk jenengku nek ora Loh, iso tenan. ndublak kowe Eh, duit. tenan. Pokoknya tak nggih cambuk terus sakit-sakit gitu, Mbak. Wih, menarik. Iki sik loro. Aku ngene, lek ketika disakiti mereka, aku ngitungnya nggak 2 tahun sih sak kontrake. 24 wulan. Tak mindset itu otakku. Ketika 2 tahun koyo sawi ngono. Lek tak hitung 24 wulan ngono koyo ah wis kelong sak wulan, ben bayaran kelong sak wulan, garek semene wulan. Mindsetku tak terus tak ajar kuwi, Mbak Yul. Lek ra ngono Remuk ya? koyo cah-cah sing saiki. Remuk ya. Iya. Oh, berarti kekuatannya itu karena jangkrik aku biyen tetet ora diwongno, Ora diwong-wong, diles-les, tenan. ra dianggep. Saiki nek ora nyeluk jenengku Deloken. dudunan Hongkong Aku ojo. bahkan duwe Luar biasa. Aku duwe prinsip aku Iya, iya. lek rong ngluwi kuwi sugihe dhek aku rong mulih. Wah. Sampai duwe pedoman kuwi, Mbak. Ngeluwi ngeluwi sugih sapa? Dulurmu dhewe. Oh. Oh, berarti gesekan ya, gesekan dengan Iya. keluarga ya. Ada. Apa Ketika- beda royoan ketika warisan ini- apa-apa? No no no, aku lek masalah kuwi malah. Lah apa? Apa? Akeh nih aku malahan. Oh, lah apa sing gawe dhek Ketika ngiri nang sampean? Jarene Wong aku sampean ki gak anak, wong jenenge Iya. sampean gak duwe. jarene Kok aku ki diri? anak manjane bapak. Oh, alah. Jadi Jarene. teristimewa. Pemahaman mereka. Oh, jadi merasa diistimewakan. Lah nek anjene Merasa. sering resik-resik ngekeki sangu kan yo istimewa toh. Iya nggak? Sejene ngono saiki sampean bayangne ketika Ngomong seseorang aku kon bayang aku mau wis cerita wae. Menang terus kerja, menang lebih baik nggak banyak bicara tapi banyak kerja karo Oh. sing kakak ngomong otomatis wong tuwek Ya. kan ya oh anakku iki kok beda ya Oh, iya, ngono iya. kayaknya lek ngekei dhuwit ya padha ae sih sebenarnya rumah saku malah aku gawe omah ya gawe-gawe dhewe lemah tuku-tuku dhewe dhek sik diwangi bapak gitu loh. Tapi ketika bapak ninggal Oh, berarti sampean diireni karo keluargane gara-gara ya misalnya ya kan bapake kok luweh gati Sayang. karo sampean ngono ya. Hmm. Wah, lah nek aku bapakku sayang nang adikku ya aku seneng, aku ra adik nyetori kok gemblok. Kok dipikir karo aku. Gak ngono Iya. gitu. Enggak maksudnya kan kayak gitu gitu Iya, ya. heeh. Ha-ha. Dadine Itu yang seperti kecemburuan. ada Oh. seperti sebenarnya aku nggak merasa itu, cuman ketika DE Kok gak enak rasane ngono lho nek lagi sama kumpul. paham nggak ketika seseorang tuh selalu nggak pernah puas. Mm-mm. Yo. Orang lain tuh mesti salah terus ngono. Heeh, ya tapi nek aku salah langsung tak pisui ngono ae. Nah, sementara aku Iya, iya. dalam keluarga tiga saudara aku sing paling males debat. Engko nek dianunu mek nangis ngalih ngono tok. Jadi ini aku kadang ya heran aku bertahan ning kene sampai suwi yo. Padahal ning omahe wedian gembenganmu. Yo gara-gara iku mang Iya, gara-gara Jadi- iku sih. ingin keluar dari zona di mana orang itu bisa ngelihat aku iki gak saelek sing mbok pikir lho, ndeng. Aku iso Celuk kok, celuk. aku Oh, kan ngono to? Peh, tenan. Lho peh tenan. Saiki alhamdulillah anakku wis awake dhewe sarjana, anakku ya wis sarjana. Yes. Anake dhewe malah muka usaha yo alhamdulillah utang duwe aku nggih modal. Ponakan berarti. Oh, ponakan tapi lah ya, Dibayar. bayar dibayar. Disaur. Apik ponakan, ponakan. Oh, nek ponakane apik. Nek wong tuane Sampai sayang kok cilikane mereka. ora enggak maksud aku malah ponakane iku bude apa bule nek nyeluk bule. Boleh. Oh, bule, Nek bule aku ngene-ngene ngomong. Oh ya wis direwangi. Kuwi sing nyekel anakku lanang ku anake. Ponakan. Oh, Lho. ponakan kuwi. Dek kuwi sing nyekel. Kok iso malah? Lek sing nyekel anakku dhewe. Repot Mas iku. Kono utang ke anakku nggak isonan. Ki cah wedok pisan to. Tapi begitu ponakane nyekel aman. Waman. Wong dhek iki metu dhuwit 100 sing njaluk anakku. Mau nggih apa? Ngono dhisik meneleng dhisik kok. Sik tak ngecat mamahmu tenan apa ora? Ditelusuri dhisik kok kegunaane apa. Apa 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 pas cilikane sampean Aku nyangoni? Melu Hah? ngopeni. Aku melu ngopeni. Oh, ya mesti enek aku mikir ah kuncine apa dhisik? Oh, berarti Melu ngopeni. ngopeni tapi sampe nang kene. Ket dhek lahir pun aku melu ngopeni, ngumbahne popok anune sembarange aku neng Indo pas oh. dhek lahir kuwi. Oh. Dadine sampai gede pun dan dia punya trauma tersendiri karo Wong tuane. tuane. Oh iya ada something Iya, ada something happen lah. Dadine yo Karo buleke oke. karo aku apik. Sing nyekel duitku dhek saya. Cowok cewek. Cowok. Usaha dhewe pisan yo alhamdulillah. Buka kaos polos ngono kuwi. Blong. Terus sablon. Heeh. Wah. Duwe mesine ora? Aku duwe mesine. Kono ku Sik mesine. sik nuno tuwa. Ah, kon tuku Nyablon. mesinku detik. Piro? Yo piro lah kan second soalnya. Apa aku melok ngewangi apa ya apa? Kena los-losan deh. Beh lek arep lebaran Mbak Yul, duit Orderan. 45 juta iso malep. Masa Malep berarti wis ngono. mlaku. Orderan. Lancar padahal dipanen sik oleh pirang wulan ngono Mbak Yul. Oh berarti masih masih melok wong nek gurung tapi nek dhek nyekel mesin dhewe iso. Nggak ngerti aku lek masalah kuwi. Ya kok kasih nomor ya. Iya. Hitung dhewe. Engko tak kirim mesinku. Hitung dhewe ae. Sik oleh piro pirang wulan usaha ngono dipanen, Mbak, dimalingi jan entek resik dagangan ning jero toko entek resik garek hanger. Kok iso lho? Padahal modal belasan juta lho kuwi. Kok iso maling ngono kok sampean ngeri ngono. Terus mari ngono bar kuwi dituruni akhire kontrakane tokone. Mesine ngene, engko tak kirim nang sampean. Ben ponakane ngerti. Sama mesin sablon. Kirimne. Mesin sablon. Engko ben diperbesar ya. Nah, iki anyare pas ngene. Aku tuku anyar. Oh, iki dhek lek nyablon sik nunut ning nggek wong ngono kuwi lho, bayar. Berarti desain. Desain, atau kadang sing tuku nggawa desain dhewe. Dhek kena nyablon. Heeh. Ya aku tak kirim sampean ya WA aku kan. Ya aku cukup. Aku mau lho ya WA sampean. Mosok. Mas, aku wingi wis janjian, saiki aku ning exit. Oh, nah HP siji ne. Oh, mbok nomornya sing endi iki aku ngono aku bingung aku. Ya iki kan mesine wingi sing ngene iki. Oh. Kowe makane kita cek ya. Iki. Jadi kayak gitu. Wah, keren ya berarti. Umur piro berarti ponakane? Serabi ndek anak siji kelahiran piro ya? 30-an lah paling. 39 lah. Ya bojone kerja. Sing tak omongne bojone aku ning komen koyoke sih aku. Iya. Aku komen cerita ning komen koyoke S1 maune wis kerja ning gek Bank Syariah ngono. Oh iya iya. Metu. Bu, DE. Heeh. Sing lanang iku. Sing wedok. Oh, sing wedok. Metu terus mari ngono. Buka usaha dhewe dodol-dodol ngono kuwi, panganan ngono kuwi. Sire karo karepe ngopeni anake, ngono wong anake waktu iku rada crash karo mboke neh. Dadine iki anake malih diopeni dhewe ngono ora titipne mbae. Terus mari dheke metu kerja. Lah usaha-usaha uang saku teko bange kuwi mang, pas dheke metu kuwi mang, tinggi usaha-usaha entek. Terus arep rene, tak seneni to. Lah kowe iki lho sarjana, duwe pengalaman ning bank. Arep ning Hong Kong lapo? Aku ngono. Anakmu lho sik cilik, aku ngono. Mbok diopeni anake golek kerjaan sing ning nggek apa ning Indo. Enek-enek nglamar-nglamar kaya anu ngono kuwi kaya ning bank-bank sing wis tau ku wong kuwi duwe pengalaman. Jarene riba. Lah. Aduh, aku bunga-bunga kowe ngerti nggak kowe bahas riba. Ning Hong Kong iki lho. Bosku lek bayar aku dhuwit teko lek judi aku ngono. Paham nggak sih aku ngono. Terus piye, Dek? Yo ngeyel ae yo, mbok saiki proses ning PT ndi no wis ra ngurus aku mumet dhewe aku malahan. Sing lanang tak seneni, berarti penggak wis ra kene lho, Mbak. Ah, wis mbah lah le aku ben dijajal aku. Hong Kong. Mbah Hong Kong, mbah Singapura wong pinter bahasa Inggris kok. Jarene ning Singapura, maune muni ning Hong Kong ngono, tapi lek ning Singapura luwih cepet koyoke ning Singapura. Luwih cepet Singapura. Apa nek dhek wis iso bahasa Inggris? Singapura luwih cepet. Ya bene lek golek pengalaman aku. Si ben dijajal. Ben dijajal. Nek karepku ngono ya eman-eman Mas, gaji lek 3 juta wong ning nggek anu apa bange sing pertama kuwi gajine wis 3,5 juta. Iku metu gara-gara riba. Apa metu? Asline ya gara-gara kepyo karo maratuane. Oh, asline. Terus akhirnya ya anake dijukuk ra dititipne maratuane terus dheke enggak kerja. Ya berarti aja sampean wis gawane ancene ngono to. Wong gak cuman karo sampean karo sapa lah makane kan ya wis gawan bayeke kan ancene. Jadi itu tadi ya. Jadi sebenarnya yang paling kuat itu berarti tekanan di keluarga sendiri satu. Dan itu dijadikan cambuk, aja malah. Loh lah ya maksud saya yang membuat sampean jauh lebih kuat itu karena dari keluarga sendiri yang menyepelekan satu, yang kedua oleh bojo maratuane ndak jelas pisan. Iya. Lho sing bojo pertama nek sing mang sing bojo kedua kan wis terus sing bojo pertama opo? Ya kuwi tak tinggal rene. Oh, terus bleset. Heeh, bleset rabine kuwi. Aku mulai kari ngurusi suratku dhewe, Mas. Oke. Jadi itu ya pengalaman. Jadi gak segampang apa yang dipikirin ya sebenarnya di Hong Lha Kong. Saiki ning nggek apa jenenge? Saiki lek emeng sithik-sithik diomeli, sithik-sithik diomeli lho, wong bayar kok menang milih no. Wong kene. Apa neh wong kene. Lah aku adaptasi sing ning nggek duwe prestasi 6 tahun sing ning nggek Chung On. Adaptasi sing ning nggek Shek Mun iki aku ya perlu 3 bulan lho, Mas. Masakan ki wis gak padha. Aku i bingung. Wong ki ngopo ya masakan kok dicacat terus selama 3 bulan nih. Akhirnya aku tak lungguh nih. Aku anggere nek masalah majikan wis tak lungguh nih, Mas. Aku pengen ngomong ambek kowe sakjane aku. Terus piye to? Wis ya. Bosan mana ya? Sakjane masakanku sing gak enak apa nih sih, Mbok, aku ngono. Nah, terus Kurang legi. Mereka selerane legi. Oh. Lek sing majikan sing 6 tahun ning Chung On kuwi selerane gurih, kayak resik-resik ngono, maksudnya ki enggak apa-apa dijauh ngono lho, Mas. Oh. Kin Hong Ti kan lek sing Oh, Chung On kuwi. jadi kukus. Heeh. Heeh. Terus mari ngono Joy Sam ki yo mek diluk Lo ngono tok. banyu panas, Heeh. gak kakean campuran. Heeh, nek sing Ah, iki ki natural. njaluk dijau, njaluk dikei Oh, enek rasa bumbu. Heeh, ngono lho. Oh, ini pelajaran anyar iki. Iya. Terus akhirnya ketemu Ketemu, ketemu Terus? Kuncine kuwi oke, aku ngono wis tak los, tak anu wis bumbune ya kuwi. nyol Heeh. baru. Tak bumbuni tak jauh, akhirnya cocok karo anu dhek. Setelah cocok tak geser. Eh, kowe pengen jajal masakan Indo enggak? Aku Terus, ngono. Terus ngono, oleh ngono sesekali ngono. Sesekali delokne wis golek wis kadung aku ngono, Ah, Mas. terus terus terus. Terus ngono tak masakne maune soto kuwi. Soto kuwi tapi santene tak enjari, wong kene Ya, kan ya, ya, gak seneng ah. santen kan. Siap, siap. Santene tak enjari. Oke, cocok. Cik, awal-awal, udah. ah. Terus ayam. Ayam kuwi tak bumbu bawang karo tumbar. Tak goreng. Oh ya. Cocok deh. Oh, gelem goreng ya. Goreng gelem. Anak-anaknya kan anak lanang-lanang gede-gede, dadine senengane kan sing renyah-renyah sing anu ngono kuwi kan. Terus cocok. Terus menu rendang, gado-gado, terus tak geser terus saiki. Yo kuwi kiranti ya doyan saiki. Kiranti ya doyan. Tapi bener ya. Jadi ketika nggak ketemu, dia nggak komplain, tapi Mending sampai diajak lungguh deh, dijak ngomong. Kan kita iso ngomong, saiso-isone Oh, iya. kita ngomong kan kita iso ngomong. Ya wes, sampean sesuk tak lunggone wong-wong sing gak iso ngomong kon ngajari ngomong sampean. Boleh. Takut dan takut alasannya. Nyekak Lah, gitu ya. lek Lah majikan Nggak, kula ngene, lah majikan kula iki ngene. nek wis Eh gak iso wis iki gak. pro iki wisan. Pas dipatah. Nek ngejak omong iki wis pro Lah iki. sampean ngerti nggak aku sing ning nggek Chung On 6 tahun kuwi, Mbak, awale. Aku iki sewulan ning kono didamprat darine aku kon kelon karo bojone lho gara-gara aku dikei wifi karo bapak. Karo sing dikei wifi. Lah aku mulai libur wifi nih nggak nyaut. Pak, nyapa? Wifi ini kok nggak nyaut? Lah sing wedok ngerti. Lah tak ira lek sing wedok ya wis ngerti to lek dhek si bapak ki ngekei wifi aku. Tibae si mbok kuwi nggak ngerti. Oh, dhek kok kayak wifi barang dhek mau kon gawe to. Anu, dhek mbok kayak duit barang, lah nek wis turu karo dhek. Aku dijuting-juting, Mbak. Aku nyekel sapu lagi wong-wong mulai mangan dulure dhek. Lek aku ngger libur kan dulur-dulure bodho mangan rono, sing masak mama. Sapu tangge nyapu tak uncalik. Bludak. Tak labrak ning kamar, Mbak. Lek kong me ah, aku le jule ah, aku ngono. Iki pro iki, Bu Yani, iki pro, iki pro iki. Luar ati, Mbak. Kelas kelas wis kelasnya duduk abal-abal iki, kelasnya pro. Ah, aku le dongo kong ah, aku muni ngono. Terus Terus muni ngono anu, po ngedumelan ning jero kamar. Terus bapakku, bapakku kan barados ning mburiku. Kamare iki ditutup mbek dhek. Terus mene kamare lawangi. Terus mene bapakku ning mburiku ngene. Eh mikire mikir, gak usah ditanggepin. Entah ah, aku yo muni ngono. Oh, iku dong bae kong ah. Ku lho bocor le ah, aku muni ngono. Terus bapakku buka lawangi anu apa jenenge didangdangi, Mbak, karo sing wedok kon jero. Separo ngono mek goran bukai. Anu we metu dhek pengen ngomong-ngomong apik-apik lah. Kowe wedi bojomu tak pek. Bojomu gantengnya kaya apa? Aku ngono. Aku ngomong ngono, Mbak. Iso ngayani aku piro? Aku ngono. Kowe aja dupeh duwe duit ya. Aku muni iso ngejeng aku ngono. Aku lho ning njaba sik iso golek majikan liya, aku ngono. Tapi lek kelakuanmu kaya ngono kowe pembantu piro enggak bakal betah karo kowe, aku ngono. Kowe metu rene lek bojomu mbok kon turu karo aku. Rumangsamu aku mau wedok apa tak kanani. Jut lah ya, aku bengak-bengok ngono, Mbak. Ora gelem metu. Terus bapakku ngene, "Sina, sina." "Entah kak, aku ngono sin sin cek aku ngono. 唔可以咁樣對人啊，aku ngono. 佢諗住我係咩女人啊？aku ngono. 同叫叫我同你瞓覺咯喎，aku ngono. 黐線啊，aku ngono. Terus mari ngono, gak metu terus bapakku ngene, "Wis yo, wis yo. Please, maaf yo, maaf yo, dadah yo." Muni ngono. Terus anaknya kan sik cilik 6, 6 tahun ngono, Mbak. Aku digeret-geret, "Cece mau laulah, mau laulah." Oh, Dek, sampean ngopeni anake. Ngopeni anake. Siji apa loro? Siji, lanang. Terus baru ngono, wis terus sesuke ngono numuk-numuk neng aku minta maaf. "Maaf ya, Ceceng. Saya ngene lho, Mbok," aku ngono. "Lah nek masalah apa-apa, kowe tuwek, aku tuwek," aku ngono. "Lah ya ke 10年我有嘅10年aku ngono. 有咩嘢咪同同我講咯，你唔可以咁樣㗎，aku ngono. 如果你唔中意先生俾我用 WiFi，我自己可以俾錢買買出邊嗰啲。 WiFi. Ah, ah ya, aku ki muni ngono. Kowe ngerti enggak? Aku ki bayar 100 saya enggak entek sesasi aku ngono tak nggih internetan aku ngono. Saya ngomong tuh ya Pak Man tuh kau啦，每個月啊，你知唔知啊？你可以有咩唔舒服，你個心嗰度你可以同我講啊！你唔可以咁樣對我喎，你唔啱喎！係啊，我知我唔啱。Terus, terus minta maaf kuwi. Terus neh keper, ke kecengkok pisan neh. Aku awal-awal ning kono kan yo gak ngerti lek dhek iki. Wayahe kan yo lek awal iki dikei ngerti. "Cece, ben isuk aku gugahan yo jam semene. Aku yo wis nggawe weker, tapi kadang aku keturon neh aku gugahan." Wayahe iki ngono. Gak, Mbak, dhek telat kerja sing diwamuk aku dijuting-juting. Mulai kerja tak lunggone. Oh ya ya sang telo, tong lekong. 食完飯bengi ngono kuwi sang. Coba aku selungguhane apa Cece aku salah apa ngono. Ngene, aku sik pirang sasi kan melok awakmu aku. Aku go ngerti kowe piye. 我又唔唔係同你好熟，你又唔係同我好熟，aku 我哋啱啱見啊嘛，aku 咁如果我唔知嘛，你一日要點樣做，我未知，aku 你可以話俾我聽，姐姐，我每每每朝咧要幾點起身，我要7點起身，因為咧我幾點幾點要翻工，你要拍，你幫我拍好門，叫我起身，你可以咁樣講，咁你知自己知道翻工，你又鬧我，阿公，你係咁發脾氣，發咩脾氣啊？大個都大大人啦，阿公，你唔係小朋友，阿公。你知唔知你咁樣對我，你個仔又望似你，咁你佢會學你咯喎。嗯。Ya Cece, sorry ya aku semua panik jarene. Soalnya aja ngono ya aku ngono. Lek aku salah aku lungguhno aku ngono. Jangan omong apik-apik. Kan kabeh duwe pikiran to, kokoyan tuh ya lo mah, ya lo lam hama, aku lam cing joti kong ye aku. 唔好咁樣對人aku. Oh, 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 haji engkang. Finish 6 tahun nang servis cair. Cair. Apik Mbak bar kuwi. Gak pernah. Aslinya kan ya harus memiliki keberanian. Enggak sih, makanya Iya. makanya kita bahas jadi keproan itu pro-nya itu yang pertama bahasa. Itu dulu Iya, kuncinya nomor kan. siji. Pro-nya Kunci, itu memang iya. bahasa. Ketika dia bisa ngomong apa yang dimaksudkan untuk bisa balesi omongannya majikan itu, nah itu tinggal lapis kedua adalah keberanian. Dan soalnya itu tergantung dari individu. Individu Pinter pun dia pun masing-masing. ngomong ketika Enggak wani. Dia tidak ada keberanian dan tidak iki kalau ada sesuatu yang nggak benar harus tak benar no. Kalau Iya. dia tidak punya kepikiran yang seperti itu ya selamanya akan terjadi ketidakbenaran. Iya. Jadi memang pro-nya itu karena bahasa, yang kedua bener-bener dia aku nang ngene kerja, aku yo duwe pikiran, aku iso Iya. nek mbok jak omong, aku yo duwe utek ora Iya. koyo kewan. Iya, Wong kewan Bisa nek omong. diajari yo iso. iso. Heeh. Nah, kadang-kadang kalimat kayak gitu ketika itu muncul nang mulut arek-arek, majikan mikir langsung, "Hah? Kaget loh. Ceceku wong kok iso kene ngomong kadang. ini lah itu. Nah, gara-gara itu yang nggak ada ya. Nanti kita bikin les-lesan yang untuk male Ya, omongan. kaya dipikir, kaya anu nggih, sing Les-lesan susah male rong omongan. Tahun kuwi ketika aku dituduh, akhirnya aku membantah omong aku akeh kan dia kaget juga. Oh, 你而家咁叻搏仔啊？好耐喺度都唔係唔信搏你啊。 Nah, karena gini, karena ketakutan kehilangan pekerjaan, terus kehilangan rezeki kan sebenarnya ada rasa ketakutan di situ sehingga keberanian itu tidak muncul kan. Kadang-kadang anak-anak ngerasa Tapi ngene lho, Mas, bantah iku kan enggak bantah sing lek Aku prinsipku lho ya, heeh. Dari ceritanya Prinsipku sampean ya. Aku sangat memahami. Makanya kan yang dimunculkan adalah kondisi dan keadaan ini tuh bagaimana caranya ben kowe enak, aku yo enak. Iya, heeh. Kan itu tuh. 你可以最緊要係你開心，我開心。 Ah, kan itu tuh. Kerja ning kene kan Mendudukkan ngono kok. Posisi di sana. Iya, heeh. Jadi nggak semerta-merta di mana kita itu bantah. Kan sebenarnya bukan bantah tapi ngelempengno. Lempengno, ayo ngobrol, Ah, timbangane udur-uduran ngono lho asline. Sing sing mbok karepno iki sakjane piye? Ben kowe Aku yo kon kudu seneng. piye? Nah, itu Ngono. sih. Wis luar biasa. Pro pro nih, terlalu pro nek ngomong karo Mbak. Nah, iki kudu sing ditularkan. Nah, ada yang buka les-lesan ya sesuk. Buka les-lesan Semangat. Kasus. Buka les-lesan sing kasus kowe piye? Masalahmu mbek majikan piye? Nah, takok karo sampean. Yo ngene. Kowe piye masalahmu lah. Bahasanya tulisan. Soalnya soalnya itu inisiatif dari pikiran dhewe lah asline, Mbak. Nek gak metu teko dhewe Aku ya seneng angel. kok, Mas. Aku ki duwe momongan asline ning kene, tapi alhamdulillah wis mulai indo kabeh rabi. Doan alhamdulillah sukses kabeh ning kene. Tapi yo kuwi cangkemku kunyeh. Aku ki. Makanya aku nggak duwe kanca, Mbak, saiki. Garai wong ki koncoan mbek aku nggak seneng, Mbak. Engko dhek duwe bojo ning Indo terus chattingan karo wong lanang liya. Aku tak lokne tok ngono aku. Piye ngrone? Sing cah Blitar padha cah Blitare kuwi kuwi ya ngono, duwe bojo, bojone apik. Aku ngerti bojone yo yo WA-an karo aku, pokoknya yo koncoan apik lah karo aku. Mulai tak lirak-lirik, jenenge wong kanca bendino ben libur amor kan otomatis HP-ne kan yo sering ro anu ngono. Chattingan karo wong lanang liya, inboxan ngono kuwi. Tak sentil langsung. Nggak usah gawe geni aku ngono. Mengko lek wis kobong korap-korap getun buri. Konconan mi awale pertemanan aku ngono. Koncoan kenapa nggak sing wedok? Kenapa harus laki-laki? Aku ngono. Koncoku sekolah mbiyen lho mi mantanku, apalagi mantan. Wes toh nggak usah gawe geni, nggak usah nyumet geni. Aku ngono. Wingko awal-awale mbuleng tok, suwi-suwi mobar-mobar. Nek wis mobar-mobar, Kowe kuwi kowe kalang kabut aku. Bojomu, keluargamu, Ora penak, anakmu. Wong cerai iki ra penak aku ngono. Aku wis Ora tau. penak, aku wis tau penak. Aku ngono. Lah, aku justru karena pengalaman itu aku nggak pengen, Mbak, orang lain tuh ngalami kayak aku ngono loh. Lah iso dipertahankan wong bojomu baik-baik saja, duwe kerjaan apik, ngopeni apik anakmu ning omah kok, Ya mertuamu ya apik karo kowe, kenapa kowe ape blingsatan ning kene aku ngono. Lah kowe kangen wong lanang mulih aku ngono. Ngemori bojo, aja hahi karo wong lanang liya. Akhirnya manut. Enek sing manut, enek juga sing kabur. Adus kayak video dikirim nih koncon, dikirim nih cah pekerjane Malaysia. Oh, Tak lokne to, aku ki gak demen, aku ngerti ku. Koncone sing dikirimi kuwi koncoku, cah Lombok, cah lama. Terus mari ngono, aku diceritani, anu itu temen kamu ngirim video bugil pas mandi ke temenku, dilihat rame-rame lagi.